Inggih sagunging para tamu ingkang kinurmatan menika panyeran tokoh wayang utawi jucal ingkang dipun katindakaken dening Bapak Kepala Desa, Bapak Ketua RW ugi Bapak Ketua RT. Ingkang sepisan nyuwun gumang dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Wuryatno, sumangga dumateng dalang ingkang paling alit Bapak. Bapak Wuryatno riyin saking dalang ingkang paling kidul Bapak. Nggih. Nggih, tepuk tangannya mana Bapak Ibu semuanya? Ya, tepuk tangannya mana? Oke. Monggo dumateng Bapak Ketua RW Doso, Bapak Joko Nugroho, ngaturaken tokoh wayang dumateng Bapak. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Ingkang pungkasan inggih menika Bapak Sutarjo minangka Ketua RT setunggal RW Doso. Ngaturaken cucal dumateng Dalang Rama. Sepisan malih matur suwun sanget Bapak Kepala Desa Pokok Kidul Bapak Wuryatno, ugi dumateng Bapak Ketua RW Doso Dusun Juruk Bapak Joko Nugroho, kalian Bapak Sutarjo Ketua RT setunggal RW Doso Dusun Juruk ingkang sampun kersa ngaturaken cucal dumateng para dalang ing dalu menika. Para bini sepuh, para sesepuh, ugi para alim ulama ingkang tansah kinurmatan, para rawuh sedayanipun. Acara karantam wiwit kawitan ngantos ing dinten wanci menika sampun dugi mancik titi wancinipun badhe kalampan rijik wajucal. Pramila kula jejiring minangka Pandhawara wonten ing dalu menika nunggono sedaya kekarangan sedaya kalapatan pramila kula minangka titah manungsa ingkang gadhahing kalapatan kanthi raos andhaping manah kala nyuwun gunging pangaksami makaten ingkang saged kula aturaken matur nuwun nuwun.
manungsane akeh kang katenta ing jurang angkara murka. Akeh sing ngedoh tindak utama. Wekasane tunggal trah padha puprah, tunggal agama wada wirata, beda wilihan direwangi ora nyoba karo tangga. Aku ya mung dalang cilik, mula isaku ya mung ilik-ilik. Aku yo dalang bocah ngajak marang kabecikan. Lak yo sah to. Ing wayang papaning piwulang ala becik digelar nista utawa dadi tontonan. Kaya lelakoning Raden Bratasena, Satra Marga Pandhawa kang lila lapuh negara. Bratasena usana kala ngrembug para pinesepuh sira den paringi wujude bumi perdikan kang jebaris timbang lawan negara Ngastina wana mretani kae Babatana kinarya mukti sira kadangger. Hanjrah ingkang puspitarum kasiliring samirana mrek sekar gedhe
ronaning driya anak kungger bocah bagus Bratasena lonjong mimis kang dadi playumu ana wigati apa kula tiage matur marang Puribu. Wah, Papu Kunti tiwas kepanaran wae Kunti puku mrepek jarak lanang Bratasena. Lugunaku bakal yun pangestu marang Kunti puku. Awit katemen wae Bratasena antuk tawing saka Bisma kakekku supaya papat Purwarta kraya liru negara Astina. Anak engger Bratasena Puribu tansah paring curung pangestu marang sira kadang. Nanging eling-eling yongger budalmu ing Wonomarta curuk kanteni rasa klasa panalangsa. Nanging budalmu kanten ana rasa syukur kunjuk mring Gusti kang nyipta jagat. Sarta anggonmu papat Wonomarta kanten ana rasa asih mring sapepadhaning makhluk. Kunti puku ya, aku mung tansah ngestokke tawing Kunti puku. Duh kula putraning sun, sira iku panmuswanci marang kala ngewang. Oh Papu Kunti pangestumu sing tak caluk. Iya yongger pangestumu banyu mili mengko Kunti tapak bakal sungsul lawan kadang-kadang laku tak panggal puja puji rahayu kongko trikongko turko mendak kala sirna.
kurang angin guntur anggraning arga kura-kurune to kagiri-giri on rek bumi prakempa prakala mangambak-ambak lesus ler pinusus on jekrek piyayah tuku Sinungkarta ninggih Raden Bratasena mitanget tau ingkang Eyang Wara Bisma kiran papat wana mertani Kolong-Kalang sedyane Bratasena ngenya arsa papat Warawarta angkrang sangsena kinarya kugahwanen sikra mangsa risang bayu siwi Rito mungkul manembah angler boyo kontap angler boyo mas tinimbang ngungkal gunung
tasah ya babatan pajeng ninggih punang kekayon sigek kang laju papat Purwarta ora cintan darat kang laju kritang ya lintang panjerena. Lata Tuwangkong Sarayuta kula wonten kawuh timbalan ame jibrisanipun Kapti sajake ora wong kang salah gawe mbapati alas mongko alas iki papaning panguripan sagung makhluk kewan yata Tuhan yen nganti alas kundul
Lata ora wurung manungsa dhewe kae sing bakal kapitunan. Lajeng keparengipun kados pundi Gusti? Sesuk ntantak ndanopo papasan colok lintang sawaba rapatan prak putal terus samengko.
ngono katone Satri bakal gawe bakaran kang apot pun kakang bakal sapyantu yai. Swara Warta ngene. Sopo kowe? Ki ana wujudan cat katon cat ora. Iki bangsane apa? Waduh. Yen kowe takon kelawan aku Jin Sarata bali takon sopo kowe? Takon maraku Pendhita Genali Soto Aroman kang dadi aranku. Atalah Aroman, aja tok pacut kanggo murusak pembangunan ing Warta ngene. Papamu dilake ora kena wani karo aku. Sing tak wedeni apamu. Totok tatamu mesake kamu cepat nyawa parat.
Latal Ojreng pesaklat setan projek-jekan Protosono kuelekan kolek momongan kepo kolek pasangan mrani tatal kerat jauh aja kirang kemuyo iso ngasrake prajurit cilik-cilik iki pangkotane kelakon candhak tengkek pedhot nyawamu parat. Yes.
Oh. Oh. Janggoyo kenaman pedhut wis ora ngumro tak kuroni batangmu.
Yai. Kanan Wonomarto kok dadi peteng dedet kaya ngene. Pun Kakang ora bisa sapiantu. Muga-muga kasempatan apa kang dadi tamu Yai. Kantun teles tirasing palagan kepleplek udira temah angganta arus pronaning papranang prajurit saking Indra Prasta mengsah Raden Bratasena lapet Daiwang Arka wus manjing ancala amung swara kitung lelayung pinarung swara tambur nembang ngoro mundur temah datan kraos lamun endahing wengi wus mancing madya ratri. Sang saya dalu araras apyor kang lintang kumedhap tes sonya tengah wengi tan kadya munggo ing padukan Karang Kadempel nenggih Kelurah Petruk lungguh tetenguk sinaretan hanyengkar selendang biru kedep tresna aku nyawang selendang biru nyata kagunane gedhe paedae namaku jiwane
Selendang biru, selendang biru, among ngenak hati. Batin setiamu tatapan janjimu selendang biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Puji syukur mugia kunjuk wonten ngarsane Gusti Kang Murba ing dumadi. Wondene dalu niki Petruk saged sowan wonten tlatah Juruk Wonogiri. Bota-bote nampi jejebahan saking simbah kakungku Bapak Yatmin lan Pak Deryadi. Petruk karaya-raya sowan saking Jawi Wetan. Bloko Suta kemawon Petruk sowan mriki punika saknyatane kanthi raos mangu-mangu sampun kondang. Kalaka mbok bilih Wonogiri menika gudange seniman, dalang kondang sak pirang-pirang, pengrawit lan gamelan sak dalan-dalan, pesinden sak nggen-nggen. Batobat. Mula Petruk sak kanca nyuwun ngapura mbok bilih anggone Petruk samangka kathah luput saha damel kirang rena jeng andika sedaya. Mumpung bengi iki waranggana gamelan komplit, kula badhe nyuwun lelagon lancaran Wonogiri sukses. Monggo Bu, dipun aturaken. Mata sasaran panu jroning setya mreyowana evaluasi kang kinarya panaliti semangat sumber daya mrelaju ning pembangunan sukses sukses Wonogiri sukses. Sasaran panu jroning setya mreyowana evaluasi kang kinarya panaliti
Alhamdulillah wis katurake lelagon Wonogiri sukses. Wiwit sore nganti sakyahane kok aku durung ngerti rupane adikku Bagong. Ning ndi to bocah iki? Coba tak celuki Gong. Nun. Semar ana swara tanpa rupa. Ayo le, mrene lelipur marang warga masyarakat kene. Moh kepriye to? Kowe njaluk diapakne bocah iki? Aku mau metu yen ora dindang-duti, Truk. Bocah tek kemaki ora gelem metu yen ora dindang-duti. Ya wis, Kong, kowe njaluk lalagon apa? Aku njaluk caping gunung dangdut, Truk, dibawani dicenglengake. Pripun Mas Bagong, pun keras napa dereng? Urung pisan kas Dek Sofi. Kembang gunung
Wah, jan ora kaya iki ya, Truk. Awake dhewe iso nggelar pakliran padhet ning Wonogiri, dipirsani para rawuh sing akeh cacahe. Wah, jan dasare pengrawite gendhep do seragaman, pesindan komplit tur padha dandan. Jan mongkok rasane atiku. Ya, Gong, awake dhewe kapatah metruk ning jero kene kanggo ngramekne kamardikan negara Republik Indonesia sing kaping 80. Mula sanajan klungsu-klungsu, melu udu awake dhewe caos lelipur sak gaduk-gaduke. Wong terah ya iso jajalan kok, Gong. Sing kudu dingerteni, kamardikane awake dhewe iki dudu warisan apa meneh colongan, Gong. Nanging kamardikan iki kudu ditebus kanthi pecahe dodo taing ludira saka para pejuang biyen. Aku yo nyekseni kok, Truk. Wis tugas awake dhewe dadi generasi muda iso isi kamardikan iki nganggo samubarang sing becik. Sing dadi pejabat yo dadi pejabat sing jujur tur amanah, ora gampang kaplit kuda sing wujute donya brana. Yen dadi guru yo bisa mulang kabecikan marang murid. Marga guru kuwi dikuku lan ditiru. Aja ngasih dadi guru nanging tumindake atuh saka tembung kesaenan. Sing dadi seniman ya dadi seniman sing sregep tur nggatekne. Yen wancine tanggapan aja mijer ngantuk wae. Iya, Gong. Muga-muga warga negara Indonesia umume lan warga desa kene khususe bisa ngregani apa kang sing wis diperjuangake karo para pejuang biyen. Mula keparenga Petruk dalu menika nyuwun ikhlase amanah panjenengan sedaya ingkang sami rawuh maos Al-Fatihah. Kaping sepindhah ingkang barokah dipun tujokake kangge sedanten rawuh para pahlawan Indonesia sing indenging Nuswantara. Al-Fatihah. Awake dhewe metruk mrene iki padha karo mulih nyang kandange dhewe ya, Truk. Ayo, masih mbah kakunge dhewe iki ning etan ngono. Ya omong dalane kuwi lho, Truk. Budal saka Ngawi tekan kene iki angger wis mlebu Purwantara, menawa enek kok Truk yen 1000 tikungan. Wah, jan dasare aku ki seneng karo dalan pegunungan. Mula sak dalan-dalan isine kurus seneng karo seneng, Truk. Ya jumbuh karo jeneng kutane, Kang. Wonogiri kuwi dumadi saka tembung wana lan giri. Wana sing ateges alas lan giri sing ateges gunung. Mula kene isih akeh alas lan pegunungan sing elok, Kang. Saiki aku arep takon, Truk. Sore mau kowe wis nembangake lancaran Wonogiri sukses. Isine lelagon mau jelasake tembung sukses, nanging ora jelasake tembung Wonogiri. Lah kowe apa ngerti, Truk, makna tembung Wonogiri? Bares kores bloko suta blak kotang terus terang aku ora ngerti, Gong. Gandeng awakmu sing paring pitakon tur aku ora bisa, mongko kowe sing wajib medhar, Gong. Cekake kowe mbiyen ora bisa, saiki lali ya, Truk. Dadi ngene lho, Truk. Ukara Wonogiri kuwi dumadi saka aksara W O N O G I R I W. Kuwi dumadi saka tembung wis kanyatan alame kene kuwi endah tur isih asri. Oh, kuwi saka tembung omah-omah tumata kanthi permana tur apik-apik. Kuwi saka tembung nyatakake mbok bilih warga masyarakat kene kuwi akeh sing wis urip sejahtera tur kacukupan. Weh, dengaren mletik utekmu, Gong, wengi iki. Ayo jelas no. Iki anggonku apale 40 dina lho, Truk. Mula yen ora ana sing nyawer ya kok eman men ya, Truk. Kere Bagong iki, angger dialop kok terus apa? Ayo gek diterusake. Oh, kuwi saka tembung apa wae eneng kene wis cemepak awet saka keindahan alam nganti daharan ana Gunung Gandul, Pantai Nampu. Uga sing wis kawentar ana bakso Wonogiri, Truk.
Ya Gong, mula ora aneh yen ngendi-endi saben kutha sak Indonesia akeh warung utawa restoran sing nyediakake bakso Wonogiri. Ayo Gong, diterusake. Kuwi dumadi saka tembung Gajah Mungkur dadi salah sawijine kebanggaan warga masyarakat Wonogiri. Sebab Gajah Mungkur kuwi dumadi salah sawijine bendungan terbesar di Jawa Tengah lho, Truk. Wah, jan luar biasa ya, Kong. Masyarakat kene wajib bangga karo bendungan Gajah Mungkur. Manut pawarta sing tak tampa, Gajah Mungkur kuwi gedene ngasih enek 7 kecamatan. Ora aneh yen gedene Gajah Mungkur kuwi mirip segara. Ayo gek diterusake, Kong. Kuwi dumadi saka tembung inilah kelebihan Wonogiri yang wajib disyukuri dan dibanggakan. Tepuk tangan untuk Wonogiri. Weh. Ora nyangka, ora ngira yen kowe iki tibake wasis ya, Gong. Jan tenan dawe para pinter kae, jalma tan kena kinira. Bathuk bolu isi madu, ketoke Bagong ki glelang-gleleng jebule kok ya rada pinter. Ayo, lanjut meneh, Kong. Kuwi dumadi saka tembung ranyono rangira yen taun iki Petruk cilik saka Ngawi bisa tampil ning Wonogiri. Sanajan namung pakeliran padet, awake dhewe wajib syukur Truk diparingi kesempatan bisa sowan mrene. Ya, Gong. Jan iki dadi pengalaman sing tak terlupakan. Sing pungkasan aksara I, Gong. Wah, lha iki intine. Ki mangkone ning aksara I kuwi, Truk. Kepriye wedarane, Gong? Kuwi saka tembung iki lho. Si dalang cilik Ngawi najan isih jajalan nanging baku iso gawe bebungah tur regane murah. Lah ya ngoten to Mbah Polo. Walah bocah tek kemplentos ram. Isih jajalan wae kok gayane ram bocah iki. Nanging ya ora dadi ngopo kok, Gong. Dasare pepundhenmu Mbah Polo lan kabeh warga kene kuwi pancen remen marang kabudayan khususé wayang. Sore mau pas lagi arep wiwit panjenengan Mbah Polo lan ketua panitia Simbah Kakungmu uga wis paring dawuh marang aku, Gong. Dawuh kepriye, Truk? Dawuh mangkene. Le, Petruk, sing tenanan ya oleh mundalang biki digawe gayeng kanggo nglipur wargaku kabeh. Aja kuwatir. Engko sewan beskapmu tak do beli. Wah, malah edan bocah iki. Wis Metruk. Wis Truk, mumpung bengi iki warang kono komplit. Aku arep gungan lelagon sing surasane perjuangan njungguhake karo acara bengi iki. Aku nyuwun berkahe panjenengan Ibu Waranggono nyuwun lelagon lancaran 45. Diterusake lagu 45 lan lagu perjuangan ya, Kong. Iya, mangko sautan kabeh Bu Waranggono. Monggo Bu dipun aturaken. Negara kita Mas Merdeka Kang ada dasar Pancasila dumadi kawaning tanggal 17 Agustus sesine nuju taun 1945. Was
Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan, kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Garuda Pancasila adalah pendukung Patriot Proklamasi, setiap berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Matur nuwun Bu Waranggono. Manut pawarta saka layang kabar, dumadine Waduk Gajah Mungkur kuwi ora bisa dipisahake saka pangorbanane warga masyarakat kene. Duk nalika taun 1976 kecathet 68.000 warga masyarakat sing dumadi saka 51 desa di budale transmigrasi enek Sumatera. Bot-abote manut karo program pemerintah, Gong. Mula ora aneh yen daerah Sumatera kono akeh wargane asli trah Wonogiri kene. Tangeh lamun ya, Truk, yen tanpa pangorbanane sedaya warga masyarakat kene, program pembangunan Waduk Gajah Mungkur iso kelaksanakaken. Ya, Gong, pembangunane wae kira-kira butuhake waktu 5 tahun saking gedene, Gong. Diwiwiti tahun 1976 akhirnya tanggal 17 November 1981 Gajah Mungkur diresmekake dening Presiden Soeharto, Gong. Mitik saka umure ngasih sakyahane berarti kira-kira Gajah Mungkur iki umure wis 44 tahun ya, Truk. Iya. Mula wajib kanggo awake dhewe utamane warga masyarakat Wonogiri kene nguri-nguri karep ben waduke lestari ya, Gong. Wah, jan nguri-nguri apa to, Truk? Aku ki eling pas cilik biyen ngepasi dolan mrene. Senanku ke dolan nonton patung bedol desa kulon kuwi. Aku isih eling yen sak dawane dalan arep mlebu patung saka sisih wetan kuwi ana patoke to, Truk. Biyen kuwi patok siji lan sijine kuwi ana rantai wesi gedhe-gedhe minangka wates. Kowe ngerti? Wingi pas riyaya aku dolan mrono maneh ki rantai kuwi mau wis ilang ki, Truk. Apa kira-kira momet kena banyu udan ya, Truk? Ah, apa iya, Kang? Aja-aja kowe kleru pandeleng. Mosok rantai kuwi wis ora ana kek, Kang. Alah, mbok wani sumpah, Truk. Aku ki turung bawur mataku. Wah, jane mantemen asli, Truk. Ya iso wae bener kandamu, Kang. Iso uga momot keterak banyudan, wong banyudan saiki kadang yang mbebayani. Wis, Gong, wis. Kuwi ben dadi wewenange para pepundhenmu kene. Buta awak dhewe sowan mrene caos lelipur. Ya, Truk, iya, aku kelingan aneng kulon kono sok enek prau sing mubeng ngiteri waduk, Truk. Mula aku gungan gending prau layar dindang duke, Truk. Oh, ya. Enteng panyuwunmu, Gong.
Dek Sopi dipun aturaken prau layar dangdut dados. Awake dhewe bali Ngawi kapan to, Gong? Minggu awake dhewe bali, Truk. Bar kuwi teko omah langsung latihan meneh. Mergo minggu ngarep awake dhewe metro aneng omahe dhewe acarane padha, Truk, Agustusan. Ana apa dengaran kowe takon kapan bali to, Truk? Ora, Gong. Gur aku kemutan dawe Pak Demu Mas Riyadi. Biyen nalika aku awit ajar ndalang, piyambake iki tau muni ning aku sing surasane, "Le Petro, ndalang sing tenanan. Besok yen kelakon bisa ndalang ana Wonogiri tak hadiahi Wonogoro kowe, Truk. Janaka kowe, Truk." Muni ngono kuwi, Truk. Iya, Gong. Muga wae ora lali ya, Gong. Oh, pinter bocah iki. Petruk mrene loro karo gawe, tapi yen ora enek wayange wae aja kusewa lho, Truk. Iki sarene sak rampunge awake dhewe mengko isih ana Mas Alif lan Mas Rama. Minangka panutup aku nyuwun lelagon sing lagi viral sing dianggit dening asli seniman Wonogiri Mas Risanggata. Judule apa, Gong? Judule Ayang-ayang. Monggo Bu dipun aturaken Ayang-ayang.
rasaning ati kang nandang sengiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan Mas wong ayu tak jaluk aja seleh katresnan anjene tresno iki kebak pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak coba yen durung kapisah mring kang kuwasa Kang Mas koe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan Mas mesti kandhing ati dongaku siji tresno iki abadi Kedewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula anggon kula lapo tresno datang ngendhat saking coba tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Kang Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan mesti kandhing ati aku cip tresno tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Jaja, ya. Sudah Pak Dalang. Matur nuwun Ibu Waranggono, muga acara bengi iki iso dadi tonggak sejarah tur ora mandek semengene iki tok. Muga iso dadi acara wajib tiap tahun tur ngundang awak dhewe. Amin Allahumma. Lah iki kene Gong, amarga lakone dhewe durung rampung, anggone caos lelipur masyarakat juruk disigek semene dhisik.
Mangko yen kurang dawa iso nanggap meneh liya wektu. Yo, Truk. Ya wis, ayo Gong. Ngadep karo Sang Dewi Kunti. Sang semua lela terahing nata karwa yetno ten prayetno sabar sembrono nyemes nyemes kenes witing klopo kang makse muda salagune Kanjeng Ibu, kula ngatosaken Yayi Bratasena ingkang papat para marta ijen kang tanpa rawang. Ana kungger punta kowe kabeh padha nyuwuna marang Pangger. Kowe kabeh padha nyuwuna marang Pangmasaning Gusti kang nyipta jagat. Awit samebarang apa wae ora bakal kasembatan menawa ora saka keparinging Gusti kang nyipta jagat. Mula dina samangka aja kesuwen enggal sumusul kelawan kadang Bratasena aning wana Martangger. Ripet pasar
Pratasena kenging panandhang sikra sakep salukut suka paminta panguwasaning Gusti kang nyipta jagat sanalika pedhot welak tengah jati Nirmala nanggih Raden Pratasena. Sak semupan mula sing tatak sing tanggun yungkir anggun ngramui pakaryan iki. Sinuwun ditepungake wae aku Puntadewa pambayune para Pandhawa sinuwun. Raden Puntadewa ditepungake wae aku Prabu Yudhistira kang ngrenggani negara Indraprastha kene awit lupune Wanamarta kang wujud alas pembunutan iki sejatine negara kang gedhe kang aran Indraprastha yo ngamarta jumbuh kelawan dawing Sang Hyang Wara menawa dina samangka aku sekadang kudu paling jaman kamula negara Indraprastha kene nggonen mukti sira kadang ya Raden mung siji kang dadi piwulingku sawise sira sakadang wis menyam kamuten negara Indraprastha aja lali padha ngaturake kunjuk syukur marang Gusti kang nyipta jagat aku nderek titip negara Indraprastha reksanen ya Raden.